Presiden sudah hadir. Tentunya malam yang sangat spesial. Bareng-bareng kita sambut. Siapa jenengmu lali ya? Aku ketapuk mataku main lali. MC kok lali jenenge. Loro tenan nek bang. Suwek kowe. Mintul. Mintul. Yuk kita sambut suara merdu dari Mintul. Oke. Bersama lagu Neopo. Tua keladi. Sembarang aku lagu, aku selawatan ya pinter. Iya. Oh iya Mas monggo. Selawatan. Oke. Sembarang aku los. Selawatan apa? Zaman wis akhir. Akeh wong do lali. Cecer mare senengane ngresek tumindae Sandangane resik rupane kaya kedhe Soliwa salinda Imana lamada Soliwa salinda Imana lamada Wal ali wal anhar Iman fatwa hada Wal ali wal anhar Iman fatwa hada Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah Enek Allah Mas. kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakali Yen ora dikirimi. lamun ora dikirimi banjur nangis brebes mili bali ning kuburan mongku tangan ketangisan Wasalinda di mana lamada wal ali wal ashab di man qad wahada wal ali wal ashab di man qad wahada wal ali wal ashab di man qad wahada. Sataku iso itu sembarang iso repot nih kancane barang oke ini ngenyek ngenteng nih sembonyok nih kancane barang delok delok abang kok tol delok oh asa boleh tak ojo mulai mau idonine malah Ora apik. ora to aku lek nyebeli tenan nambani lin ojo tak tambahane dhewe ya Ayo Mbak wis Mindul. nggih lagune apa ya Manut niki wonten Bajeng Loncat Kusuma Wijaya Bukit anyang-anyangan nyong sikilmu nyampa wi Gerajakan Banyuwangi. Dicangkok dicokot dicangkok arep ditandur sebelah sikil padane wit Mung bisa nyawang. Ya, monggo. ya wong lanang iki ngono kuwi Pak Wawan Piye? isane mek gur nyawang Nah iya. Nyawang tok wis marem kok. nyawang tok marem ta wong lanang Marem, lah iya. iya ora perlu nyanding Wah. Ya sok-sok ya kudu nyanding barang. Tegese bojone iki lho nyanding duwe-duwe bojone. ora kok nyanding Ya nyanding bojone to kok. lelek urung duwe bojo Ya golek. lah golek perlu butuh biaya Iya. Nek kok tuku apa? bagi rupamu ora patek memper ngondolmu banter lah iya gitu Kok ngaku iki lho. ya wis gak apa-apa wis Jaina. Ya, Mas. kamu Solo ala nabi rasane enak apa ora? ya lumayan keri-keri didik Ya ngono kuwi rasane perawan Irin. Oke. iya Mas Samirin kalian Mbak Mindul nggih mumpun mandat tapi istirahat dulu sebentar. siap Senengane nahan-nahan mawon gak seneng. Ayo ben iso suwi kowe nek kene kok dikangeni wong Majalegi kok ya. Iya ya. Heeh. Lek ngenteni wis suwi ya. Lha ku lho panitiane
Kowe panitia dawuh lho. Sing rambutnya pirang kuwi lho. Wah, rambutmu iso kaya ngono apane yu? Ya, ya. Oh Belanda. Oh LMD berarti ya. Piye? Londo mung dase. Nun sewu dumateng nanting pakurmatan Bobo Trikaya dan Ramil Kepung nggih, lek mboten lepat lho. Nggih, Ya, nggih. monggo minggah panggung Bobo. Monggo Pak Trikaya. Ya, monggo Bapak Trikaya kula suwun minggah panggung. Ya, ngregengke swasana ya, Mak. Iya. Monggo, monggo, monggo Bobo. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kan napa lho niki? Anu ngregegne Biasa suasana. jenenge munggah panggung yang ngregegne swasana. Nggih. Ketokne dompet terus isine dudal. Ya ngene iki mesti melane niku kula niki nek teng panggung mesti lek sami rene nggo dompet ora ngene ngono. Mulan kula ngwali. Ah nggih. Monggo Pripun kabare Ki Wawan sehat-sehat? Alhamdulillah Bapak sehat-sehat pangestu panjenengan. Sak wangsulipun mugi Bapak ugi tansah pinaringan sehat. Amin alhamdulillah. Nggih. Pak panjenengan wonten kecamatan pundi, Pak? Cak menika wonten dalem. Wonten dalem. Oh ngoten. Nggih. Nggih sakniki. Sampun purna. Oh sampun purna? Nggih. Wow. Sakmenika rencana badhe dados pengacara. Lho. Pengangguran banyak acara. Alhamdulillah. Iya. Berarti beliaunya berkembang ngono lho lah. Nggih. Berkembang biak jadi 6 pinten, Pak? Tambah-tambah lho. Monggo, napa Bapak sing diaturke? Apa niki? Pun manut jenengan. Kelangan Mas dikancani nggih. Monggo, milih sinten? Paranggono. Mau anut moko enten ambekane ngene. Oke, Mbak Nila nggih. Nggih. Sing pinggir piyambak napa sing pundi Pak? Menyan milih Pak. Mun manut men kula niki. Nggih. Oh Mbak Linda, oh ya Mbak Linda belum, nggih. Monggo. Sing durung-durung. Ya, Nggih. Monggo Mbak Linda. Cih, wilujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Cih Linda. Bapak, nyun sewu nggih. Nggih. Kula